Iki neng omahe sapa, Mak? Neng omahe sapa? Main basik. Mbah Sih itu sapane dhewe? Yo anaknya adik Pak Uwek. Anake adik Pak Uwek. Berarti ambek Mama sepupuan. Kakak ngadu bapaknya. Bapaknya kakak beradik. Bapakku kakak Iya sepupuan. kakak beradik. Mama karo Mbah Sih iki sepupuan. Ya, Ya iya. Tahu sepupu. Kamu yang kesana. Iki sing foto-foto. Jangan vlog. Iki. Ora mlebu. Priang kali kecil. Ya ampun. Aku toh. Oh, Memang gue miji. Ya aku mau diparani wingi sore mataku loro. Iki sapa iki? Anake. Sing ndi? Ya wis anak. Ya anakku. Nomor loro. Oh, alah kok sakmene? Iya. Wah, Lho aku sing kene anakku do bojo loro kok. Hah? Anakku loro do bojo lan. Sing ndi? Sing ndi? Iki urung sing bojo. Bujang kuwi. Piro anakmu piro? Anakku telu sing loro wis bojo gare siji sampe wedok. Iki wis bojo. Dereng. Lho iki sing sik bujang. Ah. Tahun rene urung. Weh, pon bisa. Biar raine. Sini pangeter ki anten. Kok mampir? Ya mampir. Apa iya ya? Wah, wis sibuk. Ngene iki wis tuwek iki ya. Aku ora tak paham ya, San. Kudune anggota motor. Irang. Karno ning omah ora? Omah lan ndi? Wis galek men. Ning omah. Kok rene apa ya? Mampir aku rene. Rene ana matune lho. Tak ganti dhisik. Matune ndi? Kanane jero. Iki ganteng tok kuwi iki. Iki men lho, ora mlebu dhewe. Leburen. Iki sapa iki? Iki Fitri. Anak Yuji. Ya bisa salame ning kene mau apa lho? Iya. Anake Jira Fitri. Ya, ndak iki. Ana jero kesana kene. Panas. Ya yo wis sing dipujo dadi. Heeh, ya sing duwi ya. Duwe sing di bojo. Fitri. Oh iya. Sampeyan kelingan aku ora marjito kelingan ora. Ya kalingan. Kelingan ya. Kalingan. Anak sapa? Sing Ya kan. ya nek Mbah. Kami yang bersewu. Iya iya. Betul ya. Ku aku tau rene iki. Ya. Kowe lah kerep rene. Iku anak Apa sapa? kerep? Pagi telu. Apa ya? Lah ninggalin Mbah Nur kuwi Ninggalin Mbah rene. Nur kae. Oh iya ya. Ya sekalingan aku cek ning aku ning omah kono. Iya. Kan anak. Sampai tak gendang aja. Mambu iwak asin Harno. Harno rene. Kok tak cerita dicek ora gawe Iya iya, rasa gawe Gawe cerita Lah wae. aku ya rene. Urung Harno. Urung. Harno ki rasane nang bawang to. Heeh, sok jemuan. Mantene anake Santo. Lah Santo bicara rasane ning kono to. Iya. Apa sing gone Blok A. mantune dhuwit ya. Biasane dhuwit mrono. Iya, sing do bagus kae. Mau ki ya rene bocah mbok bali mbok urung lho. Ngerti nek done kono kan. Udah Bojone sapa? Awal kirim donga anake. Oh. Bapak ya balik nih ya sok anu nek kowe arep ucapan aku ngono. Nek awake dhewe mau keblabas ngon Polres kae mau lho, Lek. Ngendi? Polres kono kae ya, Mbak. Mau ya. Sing ngene Santo. Kuwi kon anu, kon SH, tuku SH. Santo sih dimaksud. Iku Santo ka lho. Santo anak sampean. Ya iya. Sing dimaksud Santo sapa? Santo Santone dadi Santo ya. jalur. Lah aku kan wingi kan emang sengaja jaruk mampir ngene Santo. Ya gelem metu darat ya iso. Tanpa apa? Santo wong kono, manggone nang kono kuwi. Ngendi kono kuwi ngendi? Jare Polsek kuwi lho. Polsek kono. Heeh. Simpang. Iya simpang. Oh, ya jane kutha kono ki. Desa iki. Iki desa. Desa. Iki anake Sia Ciri, anakku sing ragil. Duwe putu siji. Iki aku teko jek bayi. Kono. Gane lampu tengah ini. Omah turun kono. Mampir sisa ngono apa lho diambah kabeh. Iya wis. Kok mampir ngene bae ya. Wis gampang kok. Ngene iku aku tak masak ngono sekali-kali lho. Bali kok. Hah? Kalian Ya Allah, lah rene kok yuk kencing. Ya Allah, iki apa? Aku kok Ya benar ngeterke duwi. ngeterke duwi. Duwi kan lahirane kono.
iya, Lah lah iya. iya dikabari. Aku ya duwe tengan tuwa ya putuku sing barakane apa ya? Ya matane ning kene kok duwe rewat. Ya tak kon ning kene karo Dedik barang. Tak kira nyumbangnya coba telu. Iya, enggak nyumbangane dulu jadi. Ora. Ngeterke duit. Ora. Memang Kan hajatan to iki hari-hari. heeh, lah anakku yo bali iki arep kondangan. Malah. Lah kok sing ya eneng tamu dhewe sih Lah iya. Oh iya, iku. Dadi rene wingi munjung. Dadi wis ngono aku tak gawe dang. Ya ben. Enggak usah. Sebut dekat. Mama e bandel kuwi kowe lho menange.